Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi syarrafana bi'ilmil ulama'i wa karamatis salihin. Wassalatu wassalamu ala sadiqil wa'dil amin. Maulana wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa jami'il khalaiqi ajma'in. Amma ba'd. Para tokoh masyarakat, para ustadz, para kiai ingkang kula hormati, ayyadahumullah fi khidmatil ummah. Bapak kuwung ngade, kuwung dodok, kula mulyakaken. Hadirin hadirat, para haji, para kiai sedaya mawon, rekan-rekan NU, Ansor Banser, qabilallahu syukrahum. Bengi kiye ngaji apa? Mulut keliwat. Rajab durung teka, priben sih sampeyan niku? Pan ngaji apa? Tapi yang sing arane Gusti Allah mulya nang Kanjeng Nabi iku ning Quran, makane Quran iku dudu wulanan, dudu tahunan, sepanjang panjang zaman. Jadi yang muludan ya kena sepanjang zaman. Dalu niki maulid Nabi ngormati kelahiran Kanjeng Nabi kudu syukuran. Alhamdulillah kita dadi wong kang bungah anak kelahiran Kanjeng Nabi. Bungah syukuran. Apa sih ning muludan niku wong macem-macem. Ana muludan niku ana wong sing ning muludan ora ya. Jawab ora ya. Apakah muludan muludan ya wis ana maning ana muludan iku wong priben sinis alah muludan akeh-akeh nang jaburan entong-entongan duit ana maning wong nang muludan iku sengit. Muludan dalile apa sih? Napa sahabat bila kasih muludan? Kanjeng Nabi muludan yang mondoknya beli tutugi yang gemien dadine kaya kowe cekak. Kanjeng Nabi beli nglakoni arane bid'ah. Prangsane sing aran Kanjeng Nabi beli nglakoni to liyan wong lakoni bid'ah bae konon. Awit zaman sahabat ke ana Pak. Kanjeng Nabi orang lakoni, ana wong lakoni, ana sahabat. Hari sembahyang iku surate kapan rakaat kedua kulhu bae sadawane umur. Jadi dilaporan Kanjeng Nabi si anu ke kulhu bae. Tudang sira bener maca kulhu bae nggih. Napa sih kula seneng karo kulhu? Sebab kulhu iku ayate papat niku Allah kabeh. Qul huwallahu ahad, Allah iku siji, Allahus somad, Allah sing dijaluki tulung. Lam yalid wa lam yulad, Allah ora duwe anak, ora duwe wong tua. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ora duwe batur. Papat Allah kabeh. Langkah liyane Gusti Allah kula pengen demen ning Allah, pengen besok ditulungi ning kulhu. Kanjeng Nabi dawuh terusaken malaikat ratusan ribu kang nyateti kulhu sira kanggo besuke. Kowe jawab, kowe Kanjeng Nabi nglakoni beli? Nglakoni beli? Ora nglakoni. Arane bid'ah konon. Yang duwe dalil siji kadinggo bae. Bocah kae dalile mung siji entian kullu bid'atin kae kowe bae didinggo bae. Lah niku dadi wong ning muludan niku ana sing ora ya orang bu, padahal sing dihormati nabine dheweke, besuke dheweke pengen oleh syafaate, je ora ya wis kepriben. Ana maning sing sinis, ana maning sing sengit, ana maning sing bunga, kayak kula wong Tawangsari, bunga alhamdulillah. Ana muludan kita tambah weruh Kanjeng Nabi, tambah ngerti ning Kanjeng Nabi niku rahmat, tambah besok pengen ketemu karo Kanjeng Nabi, segala-gala kepentingan tak buang, sing penting oleh Kanjeng Nabi
kepentingan apa sih? Kepentingan pilihan kubundean. Pokoknya sing abang sing hijau sing siapa kayak rojikin karo saropi buang masalah buang siji bawis balik-balik siji pengen karo Kanjeng Nabi kadang sampai pecotot ora dadi kayak iki pan dadi lebih konon lebih kan mong siji ora wis buang wateke wong Islam kayak anak kayak gue tukaran sajul-jul anak tapi wateke enggal akur sebab kita iku butuh dongane wong akeh mulane Gusti Allah ning Quran iku Robbana atina wa'fir lana wa'fu nah iku maknanya apa wong akeh bareng-bareng kayak gue lamun ora bareng-bareng ora mandi jadi ayo kembali maning bareng-bareng ya dadi aja main bola ya negara sana sacuil-cuil ora tapi akur maning lah kadang-kadang wong niku arepan ngawiti blenak jadi sampean kudu gelem ngawiti mesem ngawiti nyapa oh lah bocah kaya merengut kok ya arane ku sih aduh sampean mau blesak maning bayaran kayak kiai ngaji ngaji pegel pak awak ya Allah Gusti wis tua kula wis tua wis ompong deleng banget jadi sartoni ompong kayak kowe wis nganggo kacamata ompong dekula kayak ompong pleduk mau awan astana Jepura kusuk ki awan dermayu bengi Jumate langsung datang Jakarta kayak kowe bae pegaweane awit umur 18 saya ngaji kayak ngaji apa maning sampean kula kudu bunga sebab Allah mulyakna Kanjeng Nabi niku pol-polane ning pol angel ngukur mulia Kanjeng Nabi angel lho lamun Gusti Allah ngormati Kanjeng Nabi mulyakna Kanjeng Nabi ngagungaken Kanjeng Nabi ngalem Kanjeng Nabi toli sampai sih jadi umatnya jadi meneng bae Gusti Allah kesinggung beli pak kesinggung tekalem Nabi ini dewa jisir meneng bae jadi kita melu ngalem Kanjeng Nabi melu ngormati Kanjeng Nabi karena melu karo Gusti Allah coba ya siji bae pak sampean bleger setelah mengerti Allah ngalem Kanjeng Nabi sampai ke priben sampai kayak gini wong Tawang Sari rongokokan sapa bae wong salat sujud nyembah isun beli tak terima yen laka Muhammad ya Allah Muhammad sapa makhluk kudu anak sapa bae wong salat nyembah isun jadi Allah beli tak terima yen orang nyebut Muhammad wong salat beli nyebut Nabi Adam beli apa-apa wong salat beli nyebut Nabi Nuh Nabi Daud Nabi Zakaria orang disebut beli apa-apa tapi wong salat orang nyebut Kanjeng Nabi Muhammad sah mboten mboten sah kudu anak Allahumma sholli ala sayyidina jadi nyembah Allah kudu anak makhluk aran Muhammad sallu ala sayyidina Muhammad wis siji wong salat nyembah Allah kudu anak Muhammad tur ngerti beli tur Kanjeng Nabi ini kudu anak ning ngarepan Kanjeng Nabi kudu anak ning ngarepan bikin ning buri bikin ning adoh endi ya At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah assalamu alaika cak manane apa iya assalamu alaika salam kanggo panjenengan salam kanggo sampean salam kanggo Rika masa ya Rika ning Kanjeng Nabi sing ngarane sampean kuwi wonge ning ngarep apa ning mburi salam buat engkau berarti Kanjeng Nabi ning ngarep maknane wong salat kudu nekadaken Kanjeng Nabi ning ngarepan Allah Gusti mulia Kanjeng Nabi wong salat sujud nyembah Allah ora diterima yen laka Kanjeng Nabi dadi Kanjeng Nabi kudu anak tur Kanjeng Nabi kudu ning ngarepan mangkane wong salat iku nyembah Allah sing ning ngarepan Gusti Allah bener ya
Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu Iyyaka hanya kepadamu aku menyembah. Muwe siapa? Hanya kepadamu siapa? Berarti sini ngarepan Allah. Hanya kepadamu aku menyembah. Kula nyembah sampean wahai Allah. Assalamualaikum salam untukmu wahai. Arane ning ngarepe wong sembayang loro. Ayu. Ini yang orang jomono pikirane ya. Makanya mau balik lagi guyon, biar mau balik nembang, biar mau balik ke nang apa sih kan bocah. Iyyaka hanya kepadamu. Assalamualaikum salam untukmu. Berarti ana loro Kanjeng Nabi karo Gusti arane musyrik. Ayo. Kepriben kowe? Nah, ngaji keke ngaji. Iyyaka hanya kepadamu wahai Allah. Allah ning arepan sebagai Al-Khaliqul Ma'bud, pangeran sing disembah. Allah ning arepan sebagai pangeran sing di jawab kabeh, pangeran sing di kapan assalamu alaika salam untukmu. Kanjeng Nabi ning arepan sebagai al-makhluqul musallamu alaih, makhluk sing diuluki salam. Kanjeng Nabi ning arepan sebagai makhluk kang diuluki. Kapan Gusti Allah sebagai pangeran kang di sejen beliarane. Sejen. Sejen. Tapi senajan sejen ge pentingnya luar biasa. Sampean pan mertamu ning kula kudu melalui lawang. Lawang penting beli. Tapi tujuannya tuan rumah kan? Sampai mertamu tujuannya tuan rumah. Tapi lamun laka lawangnya. Lamun lawangnya dikunci bisa. Berarti tujuan utama tuan rumah, tapi lawang juga demikian pula Kanjeng Nabi sebagai pintu Allah. Maknanya wong bisa tekaning Gusti Allah kecuali melalui Kanjeng. Sampean mertamu ning kula. Assalamualaikum Kiai Mustafa. Assalamualaikum. Ya bener. Tapi begitu mertamu ning Gusti Allah mestinya assalamualaikum ya Allah. Kan begitu. Salam kanggo sampean ya Allah yang tuan rumah Gusti Allah. Je kowe assalamualaikum ayyuhan nabiyyu. Salam buat engkau wahai nabi. Rika mertamu ning sapa? Pan pertama ini Gusti Allah mestinya assalamualaikum ya Allah. Barang gue assalamualaikum ayuhan nabi. Maknane wong ora bisa tekanin Gusti Allah kecuali melalui Kanjeng niki mulai pentingnya sholawat. Nah wis siji bae kayak gue siji bae. Dados kula ngormati Kanjeng Nabi karena Gusti Allah luar biasa ngormatane. Lah wong ngormati Kanjeng Nabi kudu yakin mesti ana oli-oliye. Pasti ana oli-oliye. Ngerti oli-oli? Apa maning kula wong tawang sari wong Islam ana Pak ning Quran. Wong blegedegan kafir, bibite wong kafir, gegeduge wong kafir. Saking nemene kafire sampai Gusti Allah dewek sing ngomong langsung yen wong kuwe ning neraka. Gusti Allah dewek ngomong langsung nih Quran wong kowe ning neraka. Saparane Abu Lahab. Gusti Allah ngomong Abu Lahab ning neraka. Tabbat yada abi lahab wa tab ma auna anhu maluhu wa ma kasab sayasla. Tabbat yada abi lahab, terlaknat Abu Lahab. Saya selanaro Abu Lahab neraka. Si ngomong Abu Lahab neraka siapa? Ngomong ini apa? Allah ngomong ning Quran langsung yen Abu Lahab neraka. Kue saking nemene kafir Abu Lahab. Abu Jahal neraka tapi ndak langka ning Qurane. Umayyah neraka tapi ning Quran langka. Abu Lahab ana ning Qurane jare Allah Abu Lahab bakal mancing ning neraka. Wis Abu Lahab ning neraka. Tetapi jare Kanjeng Nabi ning hadis Bukhari
diterangna Abu Lahab ning nerakae kapan dina Senin oli keringanan apa metu banyu ning kene Pak umes dudu mancur dudu umes ya dan mending lah paham belih kanggo adem-adem kari-kari puasa grujuk bulan Ramadan ya grujuk bae tak apa sih ngadang rembesan nek bocah. Jadi Abu Lahab ning nerakae kapan dina Senin apa rembes ning kene. Sebabnya apa? Diimpeni oleh sahabat Abbas. Abu Lahab ya kakangnya bapaknya Kanjeng Nabi. Abbas ya kakangnya bapaknya Kanjeng Nabi. Dan itu diimpeni. Jadi sampean pandang ngimpi koron. Iya, apa sih? Yo ngimpi be kadang-kadang kena. Ye, siramane. Ngimpi kue apa ngimpi ye? Kapan sing ngimpi Nabi berarti wahyu. Kapan sing ngimpi Nabi berarti Nabi Ibrahim nyembelih Ismail oleh apa? Oleh ngim ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk cung bapak ngimpi nyembelih sirah disembelih disembelih mung ora mempan jika pribadi sih disembelih. Kenapa disembelih? Perintah Allah sing diperintah Allah sing wahyu melalui mim. Jadi kapan sing ngimpi Nabi menjadi wahyu. Kapan sing ngimpi sahabat mustadal be kena dinggo dalil. Contoh azan Allahu Akbar kayak oleh ngimpi Pak ngimpi sahabat Zaid karo sahabat Umar Nabi ngimpi wahyu sahabat ngimpi dalil wong tawang sari ngimpi ya empu yang ngimpi jadi cokotula sahabat Abbas ngimpi ketemu karo Abu Lahab sirah ning neraka ya iya puas beliman. Tapi apa bener sih kapan dina Senin oleh keringanan jari Kanjeng Nabi bener nih kayaknya anak banyu nek sebabnya apa oh mulane isun kapan dina Senin ning neraka metu banyu nek anak keringanan sebab kemien kita iku bunga nemen waktu Muhammad lahir Abu Lahab bunga waktu Kanjeng Nabi lahir oli keringanan Abu Lahab sing kafir bae oli keringanan apa maning wong Tawang Sari aduh teman iso malam-malam apa maning kita wong Tawang Sari paham ya pribensi bungae kayak kiye bungae bapane Kanjeng Nabi kawinan karo ibune Kanjeng ngaji klasik Pak ya apa ngaji modern pengen ya tua-tua kayak kowe modern. Wah pengen modern ya ayo ngaji muludan dari sudut pandang kebangsaan. Bapaknya Kanjeng Nabi arana siapa? Bibine jawab sih, siapa arane? Kawinan karo ibune Kanjeng Nabi arane Daria. Arana Aminah. Kawinane bengi Jumat tanggal 18 bulan Jumadil akhir bengi Jumat tanggal 18 bulan Jumadil akhir Rajab Rowa puasa Sawal Kapit Legung Sura Sapar Mauludil lahir sanggulan terus kawinan apa Abdullah diundang ning bapakne arane Abdul Muthalib Abdullah nggih menek pripun bapak meluyu karo bapak tempun diajak takon mangga dijak melaku pengantin anyar dijak melaku si Mekah sampai Arafah 17 kilo ya Allah kuwi lamun pengantin Tawang Sari gel beli walah jotos betul bapakne dijak melaku 17 kilo anjong kan Arafah ya jam 8 luwih bareng anjong Arafah Kyai Abdullah pengen pipis ngerti pipis kenapa iya kok pipis wajib apa ya kayak koci pengen nguyuh bapak kula pengen pipis ya wis mana lo seluruh tempat sing bener nggih luruh tempat lagi luruh tempat kanggo pipis ujug-ujug ning ngarepan ana balong Kyai Abdullah mikir ki balong apa ki masa ini pada pasir balong lamun balong itu sadak ya Bu ya jenis balong jenis
padang pasir. Ki keterangan sing endi? Keterangan arane kitab Targhibul Mushtaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Lagi mikir balong apa ana sautul hatif, ana suara malaikat. Priben malaikat yang ngomongnya, ya Abdallah ishrab waghtasil thumma rji' wa waqi zaujatak tahmil sayyidal alamin. Abdullah nginuma tas nginum adusa tas adus cepet balik gagian turu bareng karo pengantin wadon. Maknanya apa? Maknanya saking mulyane Kanjeng Nabi sampai turu barengnya wong tuane sing ngatur langsung Gusti, sing ngatur Gusti Allah. Beli kaya rika bibine kemudian sing ngatur wong tua dean. Ada pengantin kemudian kalau wedi menong keret embok rewel teman seribu. Tajina kamar pengantin jongkrok kena kunci sing jaba pengantin kemudian pengantin siki jen jongkrok dewek bocah sowak ora kae. Abdullah nginuma tes nginum adusa tes adus turwa barang karo pengantin wadon Allah sing ngatur seakan kena hipnotis langsung Abdullah nginum bareng nginum ma'uhu ahla minal asal banyue luwi manis ketimbang madu celeng. Apa artinya? Artinya Islam bukan tahlil saja, Islam bukan marhaban baik, Islam dudu wiridan baik gue ya, tapi Islam juga bicara keharmonisan rumah tangga. Rumah tangga niku sing harmonis, di antara harmonisnya apa ya? Sampai mikir ge, wong pan turu bareng jekongkon nginum madu dingin, ambise ngapa? Jawab. Pan turu bareng kon nginum madu dingin supaya apa gue? Gue, itu kan namanya Islam. Anak kita be, tuh wiridan baik tuh. Nginum celeng wah manis bareng tes nginum adus bareng tes adus awas ngantuk bisa siling ngantuk mboten bareng tes adus Abdullah priben awake mambu wangi pisan ya Allah wanginya. Apa artinya? Islam bicara kemesraan suami istriku sing mesra kayak gue kembang turu bareng iku sing wangi priben arep mesra turu bareng sing lanange mambu kelek sing lanange kelek wadone apicot pada kelengere ora songkol bae. Ayo sing mesra ajak kelek aja mambu semprot minyak wangi dari kembang kamar turu bareng iku kamar turu bareng isi perantai tugel apa mana ya kayak buang si bersih balik ke Abdullah ini titeni ya aja diarani sepele penting kamar yang rapi penting balik anjok umah tok lawang tok assalamualaikum Aminah metu sing kamar Abdullah manjing ning umah pure padang pisan metu nur cahaya nur tembus marani langit nure. Terus Abdullah marek salaman, tes salaman Abdullah mencium kening Aminah. Ngerti beli kening? Apa iya? Kening kecrek egong. Tadi Abdullah mencium kening Aminah. Sawise dicium oleh Abdullah, nur sakebeke omah manjing ning baduke Aminah langsung anjok ning rahim dadi Kanjeng Nabi. Paham le? Nur manjing ning baduk langsung ning rahim dadi Kanjeng tegese Kanjeng Nabi tercipta dari nur. Jawab kabeh tercipta dari anta syamsun anta badru anta nurun. Imam Suyuti dawuh yahrumu ayyuqala inna Muhammadan khuliqa min nutfah. Haram nganggep ngomong yen Kanjeng Nabi digawe sing mani, haram sebab menurut Imam Malik mani iku najis. Masa ya Kanjeng Nabi digawe sing barang najis. Di Kanjeng Nabi digawe sing nur, wong Tawang Sari digawe sing banyu solokan. Wes. Paham ya? Kau wis turu barang seminggu rong minggu Kiai Abdullah pan melu dagang Aminah melu dagang yaisune mangga arane rombongan al-air ning Syam kadang sebulan nembe bali kadang 2 bulan
mangkat melu tantungakna ya nggih. Muga-muga selamat Kang, badhe oli akeh mangkat dagang. Seminggu rong minggu Aminah ora head. Dadi ngomong ning bibine mi kula mboten head. Ora head ya publik ngerti tundang mbok dukun tundang nambok Siti anak kowe ra mbok Siti sih bareng dikongmek mbok Siti lah anak siye nok meteng ini alhamdulillah moga-moga bapaknya selamat buat yoli akeh kue yang bunga teka-teka dua anak bakal wis 6 minggu 7 minggu jebol rombongan dagang teka kumpul ning alun-alun wong kapan teka rombongan dagang teka wong sama kumpul kabeh wa idza ra'au tijaratan aula wanil faddu ilaika wa tarakuka qaima brul kabeh marani alun-alun kabeh pan belanja cukup titipan pesenan termasuk Aminah ya paes zaman kae padu gosok pe kaya zaman ki ribut bocah wadon zaman ki pas sampai lam nabur tuh untung sampai buru pertama cuci muka kedua bedak dasar ketiga pelembab keempat alas mbuh apa kae krem malam krem siang sekaya kowe kaudanan puas beli para rawuh ingkang kula hormati Aminah mangkat ning alun-alun mapak lanange Abdullah anjuk kalau kebok golek di ontak kiye dudu ontak kiye langka ontak kiye dudu ontak kiye sampai ontak terakhir laki ini langka Pak laki kula si pundi sira Aminah ya nok ya iya nok dongak ya laki ini sira sakit pun apa sakit panas ning Madinah mangkat sakit ditinggal Madinah balik diampiri duru waras lah di dongak nampak dioli akeh malah ora dagang ngenes coba long tawang sari Allah dasar laki kita teh goblok ya kayak kue sakit ngandel mun sakit iku balik di papa ge Abdul Muttalib aina ba'luk ya Aminah di laki ini dewekan sakit Pak sakit apa sakit panas ning endi ning Madinah langsung Abdul Muttalib ngundang anak kayak kakaknya Abdullah arane Abu Talib nggih pripun Bapak cepet mangkat di Madinah mboten pun apa adine sira sakit di Madinah pengantin anyar istri lagi meteng cepet dia apa ini sih bener kagian gak balik nggih cien nggih langsung Abu Talib wer di Madinah wer kepriben numpak onta war teklak 10 dina ninggalane bae Aminah nangis bae tungan muga-muga waras wis oleh 20 dina selikur dina waya subuh klotak hari onta iku mlaku bengi bae Pak hari awan beli kuat ning kana panas 50 derajat ki panas mau 37 Pak turun 40 acan Cirebon itu nembe 37 biasanya 32 33 ki 37 Allah Gusti semuanya 37 je kipas belangka panitia ya gona sih jini kene yo panitia ya wis bagian lah wis akhir subuh klotak teka Abu Talib bareng klotak Aminah mudun sing kamare sing loteng ngejul bareng ditileng Abu Talib teka alhamdulillah kowe kadewekan Abu Talib dewekan Pak duh langsung Aminah melayu marah Abu Talib aina huwa ya Abu Talib pundi Pak Abdullah Pak Abu Talib Kang Abdullah dirangkul oleh Abu Talib Aminah sabar Aminah laki nirae mati ya Allah pengantin nembioli setengah bulan turu bareng mati meteng oli 2 bulan walamma tamma min hamlihi syangran ala masyhuril aqwalil
ala masyhuril aqwalil tuwfiya bil madinatil munawwarati Abu Ab wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani Adi min at-taifatin Najjariyah. Hebat. Wadone sampean hebat sing lanang jublek bae. Keprijen sili. Ora tau marhaban bodem bae konon Pak. Wes. Lakine sirahe Abdullah mati, Aminah mati. Gembrot, Aminah nangis. Gembyar ari gembrot iku nangis. Jemen iki jari gembrot kelemungan, Pak. Abdul Muttalib mudun. Mada hadat? Kenapa? Pejabat mati. Hamzah teka, kabeh pada teka, jebol Abu Lahab teka. Wah, kayaknya lagi cerita Abu Lahab ki mau. Yang otaknya orang nyambung iya. Ari Abu Lahab iku wonge wis angel merongos raine. Gede dhuwur ireng, kumise katon sing buri, Pak. Kayak apa yo? Begitu Anjuk Mono lagi pada nangis, Abu Lahab takon, "Mada hadas? Ada apa nangis?" Sing jawab Abdul Muttalib, "Abu Lahab adini ramati." Abdullah, panganten anyar, makane rabi meteng. Semono galake kelentero. Sedih. Mulane bener wong Jawa, wong iku tega ning warase, ora tega ning sakite dingin ge. Kepribe sih wong? Terus waras langsung mati sih kepriben. Sakit tega ning warase, ora tega ning sakite, ora tega ning kayak kue. Aja karo sedulur ora akur karo wong mana-mana WI. Kayak kue. Wis. Bareng ndeleng Aminah nangis bae, Abu Lahab marani ning Aminah. Aminah sira aja nemen-nemen susah. Sebab kap sira lagi meteng susah mbok nemen mempengaruhi bayi, engko bayi terpengaruh. Wis sing sedeng bayi susah teh sedeng bayi tegar. Aja khawatir, sira tanggungan isun. Weh. Ari wong Arab iku antar kabilah, antar suku perang bae, Pak. Jadi mengharapkan anak lanang supaya menambah kekuatan. Sira tanggungan isun. Abu Lahab bibine bendina ngirim segang, ngirim lawu, ngirim jajan, ngirim jamu. Diopeni Aminah iku temenan ngopenane. Tur ikhlas tanpa pamrih. Orang kaya tanggane kula, sira tak openi aja watir tapi engkone tak kawin ya. Kowe ala kaya kowe. Hari ku sebeli. Wis akhir sangang wulan takon be Abu Lahab iku lahir durung. Akhir lahiran. Awas jawab, Kanjeng Nabi lahir dina apa? Wulan apa? Jam pira? Ya, ora apal. Jam fajar. Jam pira? Fajar. Mati pada Kanjeng Nabi mati dina apa? Dina Senin. Bulan apa? Bulan Mulud. Jam duha. Bareng lahiran Aminah kongkonan wong. Mana los diwara los Abu Lahab ngenteni bae takon bae mangkat kongkonan iku tekang omahe Abu Lahab. Abu Lahab langka. Abu Lahab anake bujange amat itu kena didol kapan bagus wadon 50 ontak lanang 100 ontak. Abu Lahab siapa ya kita kenapa sih Abu Lahab yang di langka nanti sih lah ya biasa Abu Lahab majikan kita itu lah biasa nih warung kayak anak kaya resmi warung kayak kenapa sih Aminah lahirakan bener iya lanang apa wadon lanang teman wis sira bali bae kok kita sing golek Abu Lahab masa baru beli golek ini arane bujange arane Suwaibah digol nyata ning warung kue Pak mulane warung kue ku korsine klimis sampai Pak ning musolae je kasap bareng anjok ning kono Abu Lahab durung-durung Pak Abu Lahab Suwaibah sira mene-mene apa
kono nggone omah gluyuran. Sampeyan wis duwe ponakan lanang. Aminah nglairaken nggih, lanang nggih, anti hurrah, sira merdeka. Ya Allah, bebas merdeka. Padahal nek didol payu 50 onta. Lamun onta siji bae pira? Kira-kira. Pada karo kebo, pada karo sapi. Lamun onta siji selawe, oh sapi cilik kok 10. Selawe, ping 50 pira. Dan kena kanggo nyalon kuwu ora. Wes. Anti hurrah, sira merdeka. Mlongo, kula merdeka majikan, merdeka. Mboten beli bayar mana? Openana anake Aminah. Melayu. Suwaibah. Ning dalan nangis Suwaibah. Kaya lamun lanang, lamun ora lanang kepriben kita bakale. Kan dia begitu weruh. Dan dipentung ini majikan ora karu-karuan bakale ki. Uteng-tegan bukan ora lanang. Langsung ning omahe Aminah, brok. Aminah, lanang apa wadon? Aminah, lanang apa wadon? Ki bocah soak dian. Muni aja Aminah apa? Aminah lanang apa wadon? Kepriben cek bocah. Dari Aminah iku mesem, kayak bocah beli waras. Aminah lanang apa wadon? Dibuka lawange. Aminah apa? Lanang apa wadon? Apa? Bayi lanang klenger Pak. Saking bunga bayangannya lamun wadon. Wah, pentung ini Abu Lahab. Wes sadar endi kowe dimban. Lagi dimban jebol. Abu Lahab teka. Kayak gege. Suwaibah nggih susoni. Weh, kongkon nyusoni. Ari waktu kowe iku zaman Kanjeng Nabi iku usume bayi disusuaken ning wong sen Kanjeng Nabi sing nyusoni mboke dewek Suwaibah toli Halimatus Sa'diyah. Bareng rika duwe anak sing nyusoni sapi. Ya nyeruduk ora. Susu kaleng kae. Wa ardathu ummuhu ayyama thumma arda'athu Suwaibatul. Masih hafal wadone Rika Pak. Rikane je mencu. Allati ataqaga Abu Lahab hina wafatu inda miladihi alaihi salatu wassalamu bibusyura. Sing nyusoni Kanjeng Nabi mboke dewek toli ditutuk nang ning Suwaibah. Sapa Suwaibah? Budak kang dimerdekakan oleh Abu Lahab. Kenapa merdekakan? Abu Lahab saking bunga anak Kanjeng Nabi lah. Karena duwe bunga sampai sodako semono gede. Abu Lahab anak oli-oli besok ning nerakane. Kapan dina Senin? Oli keringanan metu banyuwe. Sing kafir bae anak oli-oli apa maning? Kita wong Islam wong tawang sari yakin bakale anak oli-oli. Amin. Cuma kadang-kadang oli-oli dibeli digawa Pak. Manja abil hasanati falahu asyru amthaliga. Sapa wong yang gawa jaai ku teka. Sapa wong yang teka gawa amal soleh maka oli ganja siji amal soleh oli ganjaran 10 jaa mana teka. Bisa teka sih. Oh anak gawa anak teka gawa anak teka beli gawa. Jadi Gusti Allah sirmene apa kula niki ganjaran Gusti ganjaran apa sih? Sembahyang maca Quran silaturahmi sedekah dibuka. Oh iya ya wis mana surga jebol. Apa kue isi ya? Ganjaran Gusti. Apa sih lah? Kula sembahyang silaturahmi sedekah wiridan dikira ziarah kubur marhabanan bareng dibuka. Endi? Cik kue kosong. Kosong Pak. Bareng dideleng wadai pada bolong. Bolong kenapa? Ngerasani wong mencu mencilak merengut yang tes pemilihan kuyong. Jadi tolong besok kira-kira wadai aja sukiki karo sejen pemilih mesem. Sanggup?
temenan Pak rugi kula rugi. Aduh ya Allah kanggo apa merengutan. Wes niku Abu Lahab akhir lahiran ya kowe mau kekawinan ya segi lahiran arepan lahirane ari Kanjeng Nabi ku suci sebab digawe sing jawab sebab digawe sing nur yongan bayi suci ya dukune milih dukune sing suci yong bayi suci ya dukune kudu masa ya bayi suci dukune ngentut baik dadi digoleti dukune sing suci digoleti oleh wong loro siji Asia loro Maryam kowe wong loro iku wong suci sebab suci apa sebab wong loro iku salawase umur sampai mati blilokan kesenggol wong lanang kowe anane kene long ya ana bocah kentir yambuh ari Maryam si ora kesenggol pantes yang ora duwe lanang Asia duwe lanang separane Fir'aun wong duwe laki je ora pernah kesenggol si Ari Anu gue ya Ari Anu yang cerdas sih yang parane mono oh ternyata Ari Arab jawab Ari Arab anu kue Asia diganti jin oleh Allah sing bentuknya ayuwe wajah persis Asia balik maning sujud sing anu jin Siti Maryam suci belilokan kesenggol wong lanang imane dhuwur sampai dadi wali priben kewaliane Siti Maryam metenge tua diusir ning keluargane karena meteng laka lakine wong kene kepriwe sih jam salah bae di masa meteng laka bapane yo lamun bayi laka bapane meteng langka jawab orang nggo otak iya jawab diusir dadi lara manak ning padang pasir langka wong langka umah langka bibitan wah nangis bae nemu wiwitan korma siji garing ringking jawab nemu wiwitan korma siji garing ringking saking pengennya anak batur digubeg wiwitan korma iku bareng digubeg metu godong metu kembang metu uwoh wanghuzi ilaiki bijidhain lakhla tusaqit alaiki rutaban jani wanghuzi iyog-iyogen dirog-gerog brol godong brol kembang brol uwoh arane rutom niku korma gemading ngerti gemading kuning masih enom kue korma khusus kanggo wong wadon sing tes nglahiraken padane lamun nikah jamu sari terang-terangan bae rabi nerika iku kona ane sini-sini yo wa huzzi ilaiki bijidhain nakhla tusaqit alaiki rutaban janiya dadi godhong kowe arane imane luar biasa Asia priben imane iki siji dina Fir'aun teka esuk-esuk subuh anjuk mlebu omah ana suara nangis ki ana suara nangis dengan ngendi digoleti kamar kiye dudu kamar ki langka kamar ki dudu kamar ki langka yo ngari wong gedhe iku kamare akeh kamar bapak kamar ibu kamar anak kamar tamu kamar pembantu kowe arane wong gedhe hari kula karo sampean bapane bibine mantune putune muyek kabeh ning pojok digoleti ana suara nangis sing kamare Siti Asia kuwi kan ning kene suara nangis dilalah mlongo ngerti lawange mlongo dideleng lagi sujud Asia lagi sujud jare Fir'aun kurang ajar laki ini jadi pangeran jadi pangeran dewe paham le
yo lakine dadi pangeran je duwe pangeran dewek sewot ora beda pangeran apa maling beda pangeran beli sewota nembe beda pilihan ku bae yo ngiyandan beda partai sewot beda pilihan kuwu toli amal bagus lebandi panuruti nafsu bae konon wis waras kayak kue diperenguti waras kayak kue aja berengut maneh sejen partai lah niki kanda partai apa ya ari partai ku kabeh bagus langkah partai besakiku PDI ya kesejahteraan masyarakat ekonomi Golkar ya ekonomi wis gede-gede partai PKB gede Golkar gede PDI gede mong kula dititipi ning Mbah Maimun jadi langkah kiai ning P3 kecuali Mbah Maimun siji waktu badai wafat titip uripana urip-uripakan aja sampai mati engkoe sejarah hilang sejarah apa sih sing gawe P3 iku pendiri NU kapan sing gawe PKB pengurus NU pengurus karo pendiri tuan di Pak pendiri siapa sing gawe arane Kiai Bisri Sansuri sing gawe NU iku telu Pak siji Kiai Hasyim Asy'ari Kiai Wahab Hasbullah Kiai Bisri Sansuri niku sing gawe P3 gambare apa istikharah sujud puasa zikir wiridan oli gambare Ka'bah disetoraken ning Menteri Dalam Negeri Pak Amir Mahmud. Pak Amir Mahmud dilaporkan ke Presiden Soeharto. Presiden Soeharto tidak berkenan. Jangan Ka'bah tidak ada dalam Pancasila. Ditelepon Kiai Bisri, tetap Ka'bah, diundang tukaran. Ini dari Allah. Saya puasa wiridan oli istikharah Gusti Allah. Lamun diganti berarti ngalah nang Gusti Allah, menang nama manusia. Beli bisa apapun yang terjadi, menang Pak. Gue akhirnya Ka'bah lambange oleh sing Gusti Allah siji kapindo sejarah apa man sejarah gemian sing digebuki koramil siapa sih wedi ning Golkar ayo aja wedi kis pada bae laka Golkar laka orde baru selangka gemian sing dipendungi koramil P3 sing digundang Polsek P3 gemian ini sejarah tidak boleh hilang lamun ora urip arane sejarah hilang makanya Cirebon Indramayu iku P3 ne wis innalillahi wa inna ilaihi langkah siji-sijatan kursi dadi kula njaluk titip mulane anak kula niku nembe duwe pondok isi 200 bocahe digurudu wong pirang-pirang kok nyalon kula mong kowe kok ngurusi pondok bae alasannya supaya urip suara akeh beli Bu temenan itu karena duit wis sugih lah anak wong aku sugih anak konon kanggo mangan kula gawe pondok lo kan beli kula jejaluk ning wong Tawangsari mboten sokan pemerintah saya bukan minta wong dia wah Haji Jokowi dia sing ngomong Pak Kiai nanti saya akan kasih ya saestu mboten jaluk Pak dewek bae Pak karo batur bae maknane kula wis sugih bukan karena duit karena pengen ngurip-ngurip partai Mbah Maimun ari Mbah Maimun niku wali apa sih siji lagi harapan wafat Mbah Maimun ngomong isun pengen ketemu anak putu ya nggih kumpul kabeh bengi ibadah toli mangkat haji wafat nih Mekah Mbah Maimun ngomong wa fi rajabin tara ajaba wa fi syahril ladzi ba'da engko ning wulan Rajab anak apa embuh muga-muga isun beli menangi Rajab corona siji loro Mbah Maimun oli isyarah sing Gusti Allah wafate Mbah Maimun bagus ning dina Selasa jadi Mbah Maimun ku kapan anak wong njaluk gitu dongak nang aku Selasa ya dongak nang iso mati Selasa ya dituruti Gusti Allah wafate dina Selasa ya karuan sampean nggih bisa mati dina Selasa kok dina Selasa jebur sumur ya kok gen mati Kiai Maimun sering maca Al-Busyra fi manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra napa kapan tes maca kue nangis ya Allah njaluk kuburane kula bareng-bareng karo Siti Khadijah dituruti Pak ning kana sakomplek karo Siti Khadijah terus kuburan ning Mekah iku kapan wis oleh 3 tahun dibongkar kapan kari balunge bae dipindah yang waktu si angel bareng bongkar kuburane Mbah Maimun wutu jilu
malah kafane kayak anyar mambune wangi kowe mulane ittafaqul ulama baina anha'il alam bi annahu waliyyun min auliyaillah ulama sepakat seluruh dunia bahwa Mbah Mamun ku wali ngoten lan ngomong ning kula aja sampai mati urip-uripana sira sabatur sasedulur sakenalan sasantri ayo melu ngurip-ngurip besok tak jalukno kalimatnya mu jaluk apa ora terus tak jalukno muga-muga jalukna bareng kayak gue dek kula titip aja tukaran dikena tukaran bagi-bagi wis gede dua anak 6 sira anak pira 6 ya wis 3 ning sejene sing 3 ning P3 3 PKB 3 P3 wadone pira loro ya sijian enak ora kuwe yo ngiyan dan artinya kula jaluk melas ning partai melasan ning Mbah Mai melasan ning kula dimelasi kula njaluk dimelasi kayak njaluk tulung terus niku ana dene sampean melas ya syukur beli melas ya potongannya kejem temen kader kayak kue biji pun balik maning apa ya mikir Fir'aun teka ning kamar ndeleng Asia lagi sujud jare Fir'aun kurang ajar duwe pangeran dewek Fir'aun manji ning kamar ngebrak lawang duar kurang ajar ya Allah bibine ana lawang digebrak kaget gen beli Asia iku sujud iku saking khusyuk beli kaget beli jimbul bareng rika sembahyang ana wong tukang kredit jeberu dadi Fir'aun iku mengkelke bocah khusyuk temen tegebrak lawange jebli kaget-kaget acat pangerane siapa sih dirongo kena Asia lagi kayak kiye Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta ya Allah pangeran sampean pangerane kula lah ke pangeran kejabat sampean ya Allah jare Fir'aun nyata beli kue pangerane Allah kayak kue arane acak yang jaluk apa dirongokna jaluk apa lagi jaluk kayak kiye Asia ya Allah ya Rabbi kula njaluk pangapura ora bisa gawe Fir'aun iman ning sampean apa maneh gawe Fir'aun iman ning sampean kula ibadah bae kangelan gagian Gusti siksaan Fir'aun ning iringan ya paham betul Pak Gusti siksaan Fir'aune ya wis ora kaya ngapa sewote dari Fir'aun kurang ajar ke bocah lagi nyupatani kita lagi jaluk kita disiksa Fir'aun ngadeg endase Asia digejok sak santer-santere geti muncrat untu rompal rambutnya Asia digelung dikuel raine hantem akan tembok jerit sing jawab betul mada hadat ada apa wis aja kesuwen siapkan tempat penyiksaan jadi Fir'aun itu dua tempat penyiksaan amba watu ning dhuwur ana watu gede nemen kapan diucul nang nibani ndase remek bareng wis dihantam dientok-entok ditendangi jebol sinjabat teka wis siap Pak sudah siap wis sudah Fir'aun ngelarak Asia bibine rongok nang Asia dilarak Fir'aun sing dilarak sing dicekel duduk tangane rambute saking kejeme Fir'aun rambut dikuel ditarik dilarak molak malik mancur gede dilarak tapi ana hikmah apa hikmah kulite Asia tetep ora keseng sing kesenggol rambute mulane lamun wadone sampean duwe wudu terus dimek rambute batal boten ora batal sebab rambut kemian dimek ning Fir'aun berarti si nyenggol rambute bojone berarti ya Fir'aun tawang sari arane diaplang-aplang na Asia terus Fir'aun ngomong Asia sekarang sudah ketahuan kamu punya Tuhan sendiri wis kayak kebe sira iman yang kita selamat urip tapi sira tetap nih pangeran ira tepat ini waktu gede tiba ning dase sira gede waktu mbok gede sepira sakebo wadon meteng mati lagi ngabu-abui sepira yo kowe sira pangerannya siapa? Isun urip pangeran sira mati priben jawabe rongok nang bibine Asia wadon dewekan jawab nih ngomongane wong kafir kejem bengis zalim
tenang beli gemeter jawabnya mengkenen la ilaha illallah duna Fir'aun langkah pangeran kecuali Gusti Allah Fir'aun dudu pangeran wane ya angel perang saiku kita paling Islam dewe jebliwan ayo gue imane Asia bareng kita numpak bis supir Islam kondektur Islam karena teh Islam penumpangnya Islam wani beli mungganing bis para penumpang assalamualaikum wani beli wani ya Allah Gusti angel dari kita kok angel kadang-kadang dosa beli kerasa mulane karena beli kerasa wis beli kerasa beli lokal ngaji dan dilakasin dodok kena apa ya si cibae tak dodok nake Rika pan marani pasar pantuku bayem kangkung tomat kacang ketumbar kemiri jahe laos serai kaki ini apal keminya tukang liwet saya itu bener bohong marani pasar sing adol kangkung tomate sapa saumpama sing adol arane bidarkina saumpama anak beli kan langka lah si siapa bisa gitu kayak siapa darkina tukang jamiyah maca kulhu jamiyah solawat ya melu maca solawat kiai donga melu amin Allah maghfir muslimat ya Allah apuran wong Islam kabeh darkina amin nggih Gusti apuran darkina tukang jamiyah kulhu solawat donga sampai tekan ing pasar pira bibine kiye be regane kangkung 2000 gen 1000 begen aja sih 1500 durung oli wis 1500 duh tidak beli ya setelah daripada ora payung ya 1500 tomate nganyang bayem nganyang kemiri nganyang ketumbar nganyang jahe nganyang kabeh gripis darkina nangis ya Allah dianyangi kabeh beli badi kaiki tapi daripada beli pai ya Allah Gusti ya wis lah wis sampean metu sing pasar ke emut kelingan ning omah odol entong sikat bodol dah sikat bodol ning omah pantuku sikat ning diana ya ning kayak supermarket marane supermarket jawab ning supermarket nganyang beli jawab kabeh nganyang beli oh kayak kue watak Tawang Sari watak wong Tawang Sari kejem tega tegel ning wong jamiyah tega ning wong maca kulhu kejem ning wong maca sholawat kejem ning wong sing doa lang sampean padahal kayak muslimat tukang jamiyah tapi dia nyang sampai grepes tapi ning supermarket siapa sing duwe Islam apa orang bu sembayang apa belimbu dongak nang sampean apa belimbu tapi sampean ridho ngupai bati kayak kue watak Tawang Sari. Wah, ini nyewot beli kayak ini kiye. Aja kayak kue bibine, kayak wong Islam batire sampean sing dongak nang Rika. Sampean kita ke weru regane 1500 muni je 2000 tak bayari 2000 sing 500 kanggo bayar dongane sapa weru kae bocah darkina bengi dongak nang njaluk kenapa pura kita diapuru sebab donga darkina sapa weru toli kae iku musliman lamun kita sing dudu ngopeni sing ora peni pan sapa maning jawab mulai sukiki ning pasar aja nganyang sanggup lah potongane lewat Tawang Sari nganyang duku nganyang beli mandeg-mandeg nicipi terus bae jaluk imbu duh ya, minimal ada perasaan ya ada perasaan saumpama ya pirang-pirang lah nganyangnya aja nemen-nemen lamun tuku telu sing nganyang loro siji aja nganyang kayak kue diniati sedekah ning wong sing maca la ilaha illallah supermarket bukan punya kita milik siapa wallahu kayak gue balik maning mendi Asia mau Asia di yang otaknya dibeli yang pirang-pirang tahun ngaji mana ya hilang kabeh cara ngaji Asia siapa pangeran sira
La ilaha illallah duna Fir'aun. Langkah pangeran kecuali Allah. Fir'aun dudu pangeran. Kurang ajar ke bocah. Lepaskan talinya. Tali watu dilepas. Barang dilepas. Slorot. Tampani malaikat Jibril. Barang nampani malaikat Jibril. Jibril ngomong. Asia keisun Jibril. Sirapan ketimbangan watu. Remek ndak sesirah. Ngomong gak cepet njaluk apa. Cepet njaluk apa? Mesti nih lamun kula karo sampean njaluke yo pan ketimbanan watu berarti njaluke selamat sing. Jawab kabeh, njaluk selamat sing. Kapan wong pan blai kenang watu njaluk selamat sing watu berarti iman standar. Iman rendah arane iman kelas odong-odong ngerti bele. Kapan iman yang eksekutif, iman kelas tinggi, permintaannya di atas persoalannya. Persoalan watu beli jaluk selamat sing watu beli. Kayak Asia. Asia isun Jibril. Isun bisa berbuat apa baik. Balang nawatu ya bisa. Jaluk apa serok. Asia jaluknya kayak kia. Rabbi benili indaka baitan fil jannah. Rabbi benili indaka baitan fil jannah. Gusti kulan jaluk suarga. Jaluke? Jawab, jaluke? Orang jaluk selamat sing. Waktu gue aran iman tinggi. Tapi lamun tawang sari anak kayak gue digeguyu pak. Banjir. Apa ya banjir? Ayo banjir teko. Iya banjir. Ya Allah, suarga. Dan dari batu suarga Rainira. Banjir suarga. Kenapa diketawakan? Karena memang rakyat samene kabeh iki imane iman odong-odong. Acak bibine sepisan, acak bibine sepisan ya acak ya. Lara boyok, ya Allah, suarga. Acak sepisan, acak kayak gue ya, acak ya. Aja tuh obat. Rabbi ibnili indaka baitan fil jannah wa najjini min fir'auna wa amalih wa najjini minal qaumil zalimin. Akhir waktu dilepas Israel teka nyabut roh watu nibane ndas sing wis langka roh gue imane Asia suci, Maryam suci, itulah wanita yang dipilih oleh Allah kanggo ndukuni kelahirane Kanjeng Nabi. Maknane apa? Maknane bibine bapane kapan bu bojone sampean bu anake sepang lahiraken bidane milih priben, milih sing bener sing salihah, minimal sing nalikane nyurung bayi metu maca bis. Paham? Sekin kamar bersalin, berarti beli pak kamar bersalin pak. Tempat lahirakan anak TV, nyetele video. Kapan bocah lagi mangap pan lahirakan kongkon deleng video supaya ora kerasa sakit. Tapi akan mempengaruhi bayi metuwe nganggo apa? Apa nganggo joget? Apa nganggo bismillah? Terus tiku. Mulane ngomong bidan waya nyuruh bismillah ya ngedenok bismillah bayi akan keluar menatap dunia dengan bismillah kayak gue paham beli sih jadi ngati-hati milih bidan waya nyuruh bidan sing maca bismillah wis krungu dukune Kanjeng Nabi sapa miki Asia karo hadara ummahu lailata maulidihi Asia wa Maryam fi niswatin minal hadiratil idi wadon neri kapinter-pinter temen sih pak ini kan ijen jublek hadara ummahu lailata maulidihi Asia wa Maryam fi niswatin minal aziratil qudusiyah. Nah niku wis beres lahir sing terakhir ayo sing akeh maca sholawat wong maca sholawat iku
termasuk birrul walidaini, bakti karo wong tua. Kita dua anak pengen anak sing bakti, di antara anak bakti anak sing maca sholawat. Pribensi kayak kieu. Anak sahabat ngimpi ketemu karo Kanjeng Nabi. Uluk salam sahabat iku ning Kanjeng Nabi, assalamualaikum ya Rasulullah. Plengos, Kanjeng Nabi melengos. Sing kene uluk salam, assalamualaikum, plengos. Nangis sahabat, ya Allah, Kanjeng Nabi bikin uluk salam, kita bakal cilaka. Takon, ya Rasulullah, ana min ashabi fahal ta'rifuni. Kanjeng Nabi, kula iku sahabat, masa sampai berkenal kula? Kanjeng Nabi jawab, ma'rifati iyyaka bi sholatika alayya. Kenale isune sirah kowe kapan sirahe sholawate akeh. Paham, Pak? Kapan sirahe maca sholawate akeh isun? Kenal. Yang sirah sholawatan ora sokan, kadang-kadang sholawatan kepokok dadi panitia muludan. Ya sun beli kenal. Cenggelek tangi, nangis, maca sholat, mbuh pirang atus sewu, mbuh pirang minggu, ngimpi maneh ketemu karo Kanjeng Nabi, uluk salam, assalamualaikum ya Rasulullah. Fatabassam, Kanjeng Nabi mesem. Wa ajaba, Kanjeng Nabi jawab, wa alaikassalam, al-ana araftuka wa araftu walidaika. Sekian isun kenal ning sira lan kenal wong tua loro nira. Dadi bocah maca sholatku ngenalaken wong tuane ning Kanjeng, marakaken wong tua ning Kanjeng niki. Mulane ayo sing akeh maca sholawat supaya wong tua kita dikenalin Kanjeng Nabi. Engko wayahe kita dua anak atau mati anaknya kita maca sholawat, arane anak kita merekaken kita ning Kanjeng Nabi. Paham betul kok ngomong? Paham ya? Niku amal-amale kita, tulung amale diwadahi sing rapet aja sampai bolongnya kena apa ya Miki? Boleh kena merengut, bakal yong ketemu kalau kayak merengut, ku dadak na bolong aja sampai bolong. Kadar kita bakal ora lawas, butuh nindongane wong sejen. Ayo sing akur sing rukun. Paham nggih? Matur nuwun ingkang kathah, muga-muga wonten manfaate. Pangapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana mana ya Pak Antung apa ya? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ahyina mu'minina ta'i'in wa tawaffana muslimina ta'ibin waj'alna inda su'ali thabitin wa thabbit aqdamana 'ala siratil mustaqim waj'alna mimman ya'khudhul kitaba bil yamin wa adkhilna bi rahmatika fi jannatin na'im wa najjina bi 'afwika min 'adzabin alim warzuqna husnal khatimah warzuqna ru'yat habibika yaumaddin. Ya Allah, kula kabeh Gusti sing hadir sing hadir sing ngobenge sing bantuwe kabeh Gusti nyuwun besok kepanggih karo Kanjeng Nabi. Ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzil rahmata alaina, Allahumma anzil rahmata alaina, Allahumma anzil rahmata alaina. Tawang sari ya Allah Gusti, turunana rahmat Gusti aja sampai tukaran. Ya Allah, sing ikhlas sing akur ridha wa mahabbatak birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.